mari nih kan. Ini dia nih kene mari. Ayo Yan. Habiskan. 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 Halo teman-teman, selamat pagi. Kembali lagi sama aku, Garasi. Hari ini mau ke tempatnya saudara ulem-ulem ya. Foto barang. Supirnya nyetil ya. Supirnya nyetil dah. Ini mamang ya. Enggak lah, terus ngaduan sampai tetes-tetes ini. Aku kayak orang mau orang untang. Wah, wani. Kenapa? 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 Kenapa bisa jadi? Ngantuk. Kan Mbak Upi tak? Banyak yang lemah. Jangan. Marilah ya. Marilah ya. Lagi dibikinin sosis goreng. Ini tempatnya saudara. Pak Sopir. Makan sosis. Sosis kong. Aring. Aring. Apa
Gak bias internasional. Masuk video yang sini. Mau apa sih mau bayar tuh? Masih ditambahin lagi sama sila. Salah kali kita. Ya, kok oke kan, Mbak? Loro, sing tambahane. Rasane lho. Kayak gini jek nang kono. Ini lho. Pas sak dereng dimasak. Eh, aja wek aku mau lho. Lekmu ya mau, ben arek-arek iki sing arep ngene-ngene iki. Oh, lekmu kuwi ya. Kerupuk. Channel YouTube toh? Olane nek iki dikek goreng-goreng kan iki disuwek-suwekne iki garek golek iki. Iya toh. Wah, ya mau. Ayo, aduk kendak-kendak iki. Tekne kok piye? Ya YouTube wong jaman saiki, jaman kekinian. Ya. Makan. Tak gedone kacang ijo barang iki. Ingon. Kok nek ngene sakur suwi jujur. Wong kono pengen mangan nek kene kok mangan mok. Jangane. Ingon. Sambel, Mak. Sambel kawi. Mau sambel. So, lek bulan madu nang kene ngene padhe. Nang sawah-sawah ya opo. Dicara apa jenenge? Dicara enek ngono ya. Ini apa ya? Nggih. Kita lagi beli es krim. Kalimantan. Sing gak oleh iku dalan sing arep ngomong. Oh, sing kantor kos kuwi. Ayo.
sampai di Banyuwangi. Nek dame karene ombo. Wah. Nek kadung banjir iku ya lu hujan terus ya. Sekarang kita lagi di rumahnya Nesa, lagi di Banyuwangi. Ini rumah terakhir ya. Di sini kita pulang. Nah, oke, terima kasih sudah menonton. Semoga teman-teman selalu